Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadratil kurama wal a'izza, para alim, para kiai, para ibu nyai, para ustad, para ustazah, para sepuh bini sepuh, para tokoh masyarakat, dusun Jakartamu, sedaya kemawon ingkang kawula mulyakaken. Wabil khusus wonten ing ngarsanipun Bapak Kiai Suduri, Bapak Kiai Sururi, Bapak Kiai Miftah lan kiai-kiai lintune ingkang boten saged kawula sebat setunggal-setunggal. Sahabat-sahabat Banser serta kaum muslimin muslimat, ansorin wal fatayat, ibnu PPNU, hadanallahu ayyakum. Alhamdulillah wa syukrulillah, ganti nikmat, ganti taufik, ganti hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Dalu menika kula panjenengan sedaya saged kempal mujalasah sesarengan wonten majelis ingkang sangat mulia, majelis zikir, majelis ilim. Mudah-mudahan kanthi niat ingkang sae rawuh kula panjenengan sedaya wonten ing menika majelis mendapatkan kucuran rahmah, maghfirah lan ridha saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kula nembe niki menghadiri pengajian, Bu, sing teng ngajenge pada nggawa ember. Kula nembe sumerep niki. Nggih, kula muter-muter dereng nate. Niku embere isine napa, Pak? Berkat mateng napa mentah? Ih, berarti kedah cepet-cepet nggih, mangke mambu. Nggih, pun kula tak cepet-cepet mawon, kuwatir mambu mangke. Lampun mateng sing nggih, bukan mentahan kula tabokan. Tuli ngisore pisan wonten abang-abange biru-birune kayane beres. Subhanallah, luar biasa. Niki acara haul masal, berarti menghauli warga Jakartamu yang sudah meninggal dunia, ngaten nggih. Saya monggo kirim Fatiharin ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma ila arwah jami'i ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa ahli kullin wa ashabi kullin wa atba'i kullin, thumma ila arwah jami'i awliya'illahi ta'ala min masyariqil ardi ila magharibiha bariha bahriha lan adam ila yaumil qiyamah. ثم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى أرواح الصالحين، أرواح المؤمنين، أرواح المسلمين الذين يقبرون ويدفنون في هذه القرية، قرية جاكاتامو وما حواليها، بنية أن الله يغفر لهم ويستر عيوبهم وينور ضريحهم ويعلي درجاتهم في الجنة. شيء لله لهم الفاتحة. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Senake taksi Bu. Alhamdulillah diirit-irit Bu, enggak kulone rada anteng Lah niki kula wau nembe ngobrol Bu, ngobrol kali Kiai Sururi dan teman-teman bahwa wong NU, wong Ahlus Sunnah wal Jamaah niku senenge gawe bid'ah. Niki termasuk bid'ah niki. Tapi jenengan seneng sedaya nggih? Ya berarti mboten bid'ah. Mboten bid'ah. Sebab ngaten Allah Subhanahu wa taala niku ngendikanipun kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Uripe kula panjenengan sedaya niki kongkon bunga, kongkon bahagia, kongkon seneng. Lah ketika pengajian ngadepi berkat seneng kok dianggap bid'ah, berarti sing ngarani bid'ah melanggar aturannya Al-Qur'an. Nah ngaten mawon Bu, wong dikongkon seneng kok dikongkon sengsara. Orang dilarang untuk bersedih ketika ada kematian. Ketika ada kematian namanya musibah. Di dalam Al-Qur'an disebutkan idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jangan terlalu larut dalam kesedihan. Kowe tak apen-apen nggih Bu nggih. Ana wong bojone mati sedih niku apen-apen Bu. Ya sakiki pilegane ngelirik-ngelirik liyane. Luru maning. Jadi sing bener-bener ora sedihan niku wong NU. Kae sing wong mana gayane ta sedih. Wong lagi susah kok gawe berkat, wong lagi susah kok nyediakna jaburan, tahlilan, ora beres kowe. Mestine tanggane sing nyediakna beras. Temriki menawi wonten tiyang mati, tanggane kirim beras mboten, Bu? Nah, kuwi sesuai karo hadise Kanjeng. Adapun kemudian ahlul mayit, ahlul musibah yang terkena musibah sing kepaten, kemudian nyediakna jaburan, nyediakna snack pan kanggo wong sing tahlilan, iku juga mengikuti aturane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendikane ngaten, la ya'ti 'alal mayyiti asyadda min lailatil ula farhamu mautakum bis shadaqah. Tiang mati niku paling susah kapan ning malam pertama. Jadi sing susah dudu wong sing urip, Pak. Wong sing ayo badakan Bu, asline wong ari mati sing susah sing ditinggal mati apa sing lagi mati? Loro-lorone. Sing pejah. Hub disit endang ngerti bahwa sing susah niku sing mati nggih. Teng Al-Qur'an disebutaken ngaten. Wong mati niku pengin balik maning ning alam dunia. Pengin balik maning ning alam karena susah. Rabbirji'uni la'alli a'malu shalihan fima taraktu kalla. Jare Gusti ora bisa. Rabbi do pangeran kaula irji'uni, kembalikan saya ke alam dunia. La'alli a'malu sholihan, kalau panjenengan mengembalikan saya ke alam dunia maka saya akan beramal soleh. Jadi Gusti kala wingi dikandani ustadz lah nentang domongi kiai ini lah kiai ndopok apa ya gue. Saiki barang wis mati getun pengen balik maning ning alam. Berarti susah wong mati. Tapi kula tanglet, apa ana wong urip pengin gagian mati? Wonten mboten? Sing utange akeh pengin gagian mati apa pengin lunas? Ora, utange akeh pengin dongane uripe sing dawa. Berarti wong urip iku ora susah. Kapan ana wong urip apen-ape ngarani awake dhewek susah niku apen. Pun paham. Jadi tidak ada susah di antara kita pun. Sedoyo kongkon bahagia. Karena diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi khalifah. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Lho kok jadi khalifah kok sengsara kok susah.
Lah tapi nyatane kula mboten gadah duit pripun, ngoten nggih Bu nggih. Anak sing protes. Bu, wong dinai rezeki dening Gusti Allah niku beda-beda. Sakarepe Gusti dudu sakarepe menungsa. Jadi menungsa ora bisa milih. Jenengan diparingi dadi wong sing irunge dawa mancung, sing mangkana pesek. Apa mereka minta pada saat lahir lagi ning kandungan ibune, ya Allah jenengan dadosaken kula menungsa kula dadosaken tiyang sing cantik nemen. Nate mboten Bu? Gak ada. Karena peparinge Gusti dadi wong anak kupinge, anak irunge, anak mripate, anak cangkeme, anak tangane, kabeh peparinge Gusti Allah. Tidak pernah kita meminta. Temriki Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ngendikan wonten teng manaqibupun ngendikan ngaten. La takhtar jalban na'ma'i wa la taf'al balwa. Fa innan na'ma'a wasilatun ilaika bil qismati istajlabtaha amla wal balwa halatum bik. Tiang niku ora kena milih, ora oli pilihan ning ngarepe Gusti. Pan dadi wong wadon apa pan dadi wong lanang sing njaluk sapa? Jenengan ujuk-ujuk lahir dadi wong wadon terima napa mboten Bu? Aja kayak Dorce dadi wong wadon dadi wong lanang tapi pengen dadi wong lanang, orang jaluk dadi wong lanang, wong wadon orang jaluk dadi wong wadon, kabeh nrima pandume Gusti Allah niki sing dikarepaken dening Gusti aja protes. Niku nembe lahir lanang karo wadon. Mangke sawise lahir lanang karo wadon nyuwun sewu, lahir dari orang tua yang kaya raya, yang satu lahir dari orang tua yang melarat. Apa pilihannya tiang? Pilihannya tiang lah mboten. Enak kae ya lahir apa jadi anake wong sugih. Ya iya. Ari ndeleng kaya kowe netala. Lamun bisa to manjing weteng maning tuli dipindah ning wetenge wong. Tapi yang wis karepe Gusti. Nah niki lho. Niki sing dimaksud kon bahagia niku kados niku. Ternyata wong sugih cobaane pirang Bu, jare jenengan niki jare jenengan dhisik wis wong sugih karo wong melarat cobaane akeh ndi? Jenengan nate dadi wong melarat apa dereng? Sampun. Tapi nate dadi wong sugih dereng? Oh mulane keder. Wong sugih karo wong melarat iku luwih abot wong sugih. Bisane ana sing takon bisane bisane tak terangna Bu. Jenengan ora duwe sawah, ora duwe kebonan bawang. Melarat sih. Misal tanggane kebonane ambak. Teka udan pemali jebol sing mumet wong sugih melarat. Ayo sing duwe kebonan bawang apa sing ora duwe? Sing mumet sing duwe kebonan. Aduh bawangnya yang modal wis pirang-pirang kenang banjir. Sing ora duwe kebonan bawang bawangnya sampean banjiran kono paling kayak wedok kok takon. Gini mboten niku nembe duniawiyah. Mangke teng urusan ukhrawiyah akhirat niki akhirat. Wong arif sugih kudu bagi-bagi Bu. Wong arif sugih kudu bagi-bagi. Contoh niki kula tak contohaken mawon, ora usah duit, ora usah. Ki sampean kiriman pirang-pirang. Ponakan ngirim, tangga ngirim. Jadi ning omah berkat akeh nemen. Kuwatir mambu pan dibagi kena wong apa pan endah mambu? Bagi kena wong
wong bagaikan iku susah. Lah lamun yang ora duwe berkat malah ngenteni. Kan inilah kasih ngirimi aku ya. Paham betul niki? Durung mangke perjanjian kali Gusti Allah. Wih, perjanjian kali Gusti Allah lebih berat pisan. Hei menungsa, wa atidzal qurba haqqahu wal miskina wa ibnas sabil. Jare Gusti Allah, ki siap-siap sing pengen duit akeh. Menungsa, nggih Gusti. Kamu tak kasih rezeki ya? Siap, seneng. Pan wong dina ini duit pasti seneng. Lagi wingi-wingi utang 15 juta, 10 juta barang pilihan aparane kowe caleg ana caleg sing ini 50.000 pemilih sing 50.000 ya apa ya? Ora sing kelalen sing kelis-kelis kelalen sing 15 juta 5 juta kelalen 50.000 sing kinyis-kinyis. Nah niki berate wong duwe. Jare Gusti Allah menungsa nggih, kamu tak kasih rezeki siap? Nggih siap. Tapi berjanji dulu, pripun Gusti? Ini uang, ini rezeki saya berikan ke kamu, cuman tolong. Wa fa'atidzal qurba. Saudaramu yang enggak mampu kasih. Tetanggamu yang butuh beri. Kenalanmu yang susah dikasih. Kangen kados niku. Sampean siap lagi waktu kae saya kita wong kelalen sih nggih. Lagi gemien. Perjanjian itu kapan, Bu? Di alam ruh. Ketika mulai nafhur ruh, bayi terjanin umur 4 bulan, mulai disebulakan ruh, disitulah dicatat rezekinya, umurnya dan lain sebagainya. Ketika pun siap, lahirlah menungsa. Dadi wong sugih. Kelalen apa kelalen, Pak? Kelalen apa kelalen? Apa maning karo wong liya karo sedulur pegen bureng. Nggih. Niki mulane dadi wong sugih susah. Mengko berarti khianat maring Gusti Allah. Moga-moga wong kene sugih kabeh tapi ora pada khianat, nggih. Tapi lamun sugih kabeh sing nandur pari siapa ya? Sing kuli siapa repot maneh. Berarti pripun Bu? Milih sugih kabeh napa mboten? Ora usah milih, kula wau sanjang ora usah. Endah Gusti Allah sing nentukna. Sing dadi wong sugih engko bisa nulungi sing fakir, wong sing fakir bisa kerja ning wong sugih. Kehidupan adil karena Allah menciptakan ada kaya, ada miskin, ada laki-laki, ada perempuan, ada pejabat, ada rakyat dan seterusnya. Niki keadilane Gusti. Tapi menungsane sing ora terima. Nembe salat duha maca waqiah kayong sregep nemen pirang-pirang wulan tuli ngresula karo Gusti Allah. Gusti kula duha ya rajin Gusti, maca surat waqiah kayane ora pedhot Gusti, ganing melarat bae ya. Nggih Pak. Lah ini yang menghilangkan pahala. Biarlah Allah yang menentukan kita di posisi mana. Ketika posisi itu sudah ditentukan dening Gusti Allah, kita harus konsekuen dengan posisi tersebut. Jadi kayak wong main dolanan bal-balan Mas. Wong dolanan bal-balan, ana sing dadi penjaga gawang, ana sing dadi penyerang, ana sing dadi bek, ana sing dadi pelatih, ana sing dadi penonton, ana sing dadi wasit dan lain sebagainya. Ketika posisinya dadi penyerang, ya kudune maju aja ning buri, kalah bakale. Ketika posisinya dadi penjaga gawang, ya aja maju ngarep mana kebobolan. Leres sama leres. Ana wong alim, ana wong ora alim, maka sing alim tugase ngajak nuntun karo wong sing ora alim. Wong sing ora alim yang ora weruh ya kudune nurut. Ari gelem. Kula mun nate cerita bukan terus niki. Ilmu itu cahaya. Ilmu niku napa? Cahaya. Jadi wong sing duwe ilmu ki wong sing weruh dalan. Wong sing ora duwe ilmu ora weruh
dalan. Kapan wong ora weruh dalan kudune dituntun karo wong sing weruh. Ana wong picek. Wong picek tapi sombong. Picek tapi mlaku pan kejebur got. Pan kejebur. Nah, wong sing melek kudune melas napa mboten, Pak? Diaru-arui. Yuk, kowe ning ngarepe got, kok disit mandek-mandek. Awake lah ngurusi urusane wong liya, urusane dhek kowe mana los. Wong sombong sih, tetepan langkah. Karena sampean melas, ke wong alim sampean nggih. Melas dicekel tangane, ditarik. Yung kia wong bodone wong piceke sombong dikipataken wis gen aja urusane nyong, urusane dhek-dhek bae mana. Tetep ngelangkah kejebur. Pripun niku, Bu? Puas. Dilarui ora no. Nah, wong alim ngajak wong ora alim endah slamet uripe khususnya mengkoning alam akhirat ketika bertemu karo Gusti Allah supaya bebas dari siksa kubur, bebas dari fitnah kubur, bebas dari haulil qiyamah, bebas dari api neraka supaya pada mlebu swarga kabeh. Ari nurut. Barang kebanyakan nyerengkal. Wis mau kiai ini ndopok apa urip damplopin nang masak yang ora kayak iku Ibu ya. Duh, mulane nyong sangu, Bu. Nah niku kalimat-kalimat semacam ini sampai Imam Ghazali, Bu, Pak. Imam Ghazali sampai bagi kiai ulama dibagi loro. Anak ulama usu lan anak ulama ul akhirah. Ulama su niku sinten? Wong sing katone kiai, wong sing katone ulama, tapi ternyata orang jurus ning akhirat. Jurusane ning dunia. Cirine pripun? Nah niki cirine. Cirine pripun? Mungkin baca kitabe pinter. Hadise apal, Qur'ane apal, tapi kabeh kanggo luruh dunia. Kanggo luruh didol Qur'ane. Padahal ning Qur'ane wong apal Qur'an dingendikaken dening Gusti Allah, wala tashtaru bi ayati samanan qalila. Jangan kau jual ayat-ayatku untuk mendapatkan amplop sing sacuwil. Kudune sing akeh, Pak. Wala tashtaru bi ayati samanan qalila. Itu sudah jelas, itu ciri ketika orang itu alim, orang itu ahli kitab, tapi ternyata digunakan untuk mencari jabatan, mencari materi dan seterusnya. Lah ciri daripada orang yang ulama akhirat itu pripun? Kata ciri nih, Pak. Salah satu nih sing urusane kali dunia niki nggih. Teng Al-Qur'an sampean biasa maca napa, maca surat Yasin misalnya. Disebutkan ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Manuto sira kabeh maring wong sing anggene dakwah, sing anggene mulangaken ilmu, sing anggene nuntun masyarakat ora karena luru upah. Kenapa seperti itu? Karena ulama dianggap warasatul anbiya, pewaris para nabi. Ing mongko nabi-nabi dingendikani didhawuhi dening Allah Subhanahu wa taala dalam pengendikanipun, qul la as'alukum alaihi ajra in ajriya illa 'ala Allahi rabbil alamin. Hai Rasul, hai Nabi, katakan kepada umatmu, aku ngajak kalian semua untuk beribadah kepada Allah. Aku mengajak kalian semua supaya mukmin. Aku mengajak kalian semua supaya tidak kena siksa neraka. Aku mengajak kalian semua supaya masuk surganya Allah. La as'alukum alaihi ajra. Saya tidak minta upah.
Itu cirinya, Pak. Niku cirine. Milo ustad sing wonten teng madrasah diniyah, sing wonten teng TPQ, sing teng musala masjid, sing wonten teng griya mucal, itulah orang yang paling jos, Pak. Karena tidak punya gajian. Wonten gajiannya napa mboten? Mboten. Anake sekolah SD dikongkon tuku ABC nurut. Dongene ning diniyah kongkon urunan secuil tok begen. Padang rumet. Pan gua apa sih? Maning-maning urunan. Kuwi sing semono kanggo anake dhewek. Ustade oli apa? Angsal napa ustade? 200.000 honore sawu. Barang udude Surya ya ora cukup. Apa maning kanggo bojone? Go tuku Surya pegen ora? Ini ustadz-ustadz yang di kampung itu malahan yang paling besar pahalanya karena nuntun lare-lare alit sing wau nenge ora bisa napa niku huruf hijaiyah jadi bisa huruf hijaiyah, sing mau neng ora bisa maca Quran jadi bisa maca Quran, sing mau neng orang ngerti kunut jadi ngerti kunut, sing mau neng orang ngerti rukune salat jadi ngerti rukune salat. Sinten sing ngajari mereka duduk kiai gedean duduk. Kadang-kadang ustadze malah ora dilirik. Mboten di ustadze gering-gering kiyaine lemu-lemu. Kiai tak nerima bersih tok. Sing susah mulane tolong Bu, Pak, lare-lare panjenengan teng madrasah diniyah, lare-lare panjenengan teng musala pada ngaji, ustadze telaten mulang, monggo digerakkan. Ada pergerakan mengumpulkan uang kanggo nyumbang melas, Pak. Wonten kisah niki pangapunten Bu, pangapunten ingkang kathah. Satu desa madrasahe sering libur, suwe-suwe bangkrut. Apa sebabnya Bu? Anaknya pada mangkat, Ustadz A langka. Balik ditakoni karo wong tuane, "Gani balik cepet nang." Ustadze mboten pangkat, Pak. Sekikine maning mboten pangkat, Pak. Ditakona karo bojone, "Pak Ustadz agane ora tau mangkat ngendi?" "Ning Bandung." "Sih lagi apa?" "Dagangan cilok." Ayo, sing salah siapa? Masyarakat. Akhirnya ngajine libur. Kenapa Ustadz di dagangan cilok ning Bandung? Bojone njaluk duit, Pak. Sementara honorer 200. Salahkah Ustadz? Boten. Karena nafakoi anak bojo. 1 bulan berikutnya Ustadz sijine orang makan, suwe-suwe madrasah bangkrut. Na'udzubillah min. Jadi yang disalahkan dalam hal ini adalah orang-orang kaya. Sebab orang yang dikasih rezeki lebih disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala menafkahkan, menginfakkan hartanya li'i'la'i kalimatillahi hiyal ulia. Coba Pak, sing tiyang ngimami subuh, maghrib, isya, zuhur, asar niku ustadze lemu apa gering, Pak? Gering. Karena orang pakai duit. Nah, lamun bisa ustadz orang jaluk duit, orang jaluk bayaran. Wong niat yang rame kena musola, niat yang rame kena masjid. Dan sampeyan sing dadi wong sugih, aripan jamaah subuh nggawa duit sing akeh. Tas jamaah ustadze diadan, tat ngapunten tat, kula wingi panen bawang angsal rezeki sekedhik. Kelotak ini kayak kandel. Kaget Ustaz, tekan ngomah setor bojone 10 juta. Bojone, "Mas, sampeyan tas ngerampok sing ngendi?" Itu orang kaya yang bagus. Menghidupkan masjid bukan berarti harus ustadz, semuanya harus ikut berpartisipasi dalam menghidupkan masjid.
Kados pengaosan ngaten niki lamun mboten wonten partisipasi seluruh masyarakat ya mboten saged. Ustadz tok panapa. Mesti bersama dengan masyarakat. Nah niki sedaya komponen harus bersatu. Kita ingat dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wong mukmin umat Islam itu seperti satu bangunan. Satu bangunan yang kokoh, satu dengan yang lain saling membutuhkan. Jangan beranggapan saya tidak butuh orang lain. Setiap yang satu saling menguatkan. Contoh bangunan nggih Bu nggih, niku bangunan Bu, dideleng bangunan niku. Bangunan niki sae katon cetek, katon kacane. Wesine katon apa mboten Bu? Lamun laka wesine, lamun laka batane dadi bangunan mboten? Ini kerjaan orang-orang fakir. Bisa ngangkat ngelepat dhuwur kayak kowe karena ana setiger. Ana apa setiger niku? Setiger nggih? Nggih. Coba lamun laka setiger bisa enggak ngelepat tenginggil? Mboten saged. Tapi donge wis dadi palang-palang pring niku kanggo napa mboten Bu? Padahal jasane gede, pringe malah ngalah sanjang. Wis oke wis dadi, wis dicat, wis diaparane kowe diwarna-warna, wis dihias. Aku saiki diingkesi dalang buri, nyong ora pantes ning ngarep. Iku setiger. Wong melarat biasane jasane gede tapi ora dan tidak ingin kado. Saling menguatkan sing arane bangunan Bu niku wonten empere, wonten ruang tamune, wonten ruang tengahe, wonten napa niku kamare, wonten WC-ne mboten. Penting di emper karo WC. Penting emper di dalane ngarep, emper diparemi, dibedaki, WC diumpet. Nggih napa nggih? Kowe wong melarat kaya kowe nasibe. Tapi ganjarane paling gede, wong melarat ganjarane paling gede karena jasane gede tapi ora katon. Maka apik ya, sing didelang apik WC-ne napa emper? Emper. Maka apik ya, ruang tamune, korsine apik. Langka kemudian nong pengen ning buri ngising tuli, WC-ne apik ya, langka-langka ngarang sing ngomong kayak. Jadi perkara yang sangat penting penunjang utama adalah fuqara wal masakin. Mulane Kanjeng Nabi yuhibbul fuqara. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling seneng karo wong-wong seneng kumpul, seneng jagongan karo wong fakir karena jasane gede. Sampai ngendikane Kanjeng Nabi, besok ning akhirat wong mlebu swarga pada saene niku wong miskin karo wong sugih kaceke 500 tahun. Wong miskin wis mlebu swarga, wong sugih tesi ruwet etung-etungan. Jadi milih sugih napa mlak? Pak, ken ning endi arane? Ning mall, Pak, ning mall. Sampeyan belanjane akeh, wong duit akeh sih ya. Belanjane akeh. Terus kancane sampeyan ora belanja, ya belanja padha tuku apa tok siji. Kira-kira antrine ning kasir cepet endi? Cepet sing ora belanja nggih. Sampeyan wis antri donga diitung suwe nemen. Kaita wis lunga njaba. Niku namine yaumul hisab. Mangke teng hisab kados niku. Lah saniki pripun wong sugih tapi pengin mlebu swargane gelis. Ayo, wong rata-rata wong pengine sugih sih Bang ya. Wis walaupun ngerti cerita kayak gini pengine sugih wae. Bagaimana cara supados etung-etungane hisabe gampil? Carane Bu, muga-muga saged sedaya. Tapi aja maido dhisik ya. Anggere mboten saged ya latihan. Ora gelem latihan ya ora apa-apa. Ada sedikit.
lamona kula mangan sapiring sedekah sapiring. Dadi engko dong diitung wis 00. Kon mangan sapiring oleh sing di kula mun sedekah wis 00. Lamona tuku kelambi siji sedekah kelambi. Lamona duwe omah siji sedekah senilai omah. Ya mulai abot ke. Mulai angel ki. Lamona tuku mobil siji sedekah senilai mobil. Kayonge masuk akal apa ora, Pak? Ngaten nggih. Ilok bisa, pangapunten nggih. Kula maem sapiring. Kongkon sedekah sapiring. Mangkane segane sapiring tok. Pripun niki? Dibagi loro setengah piringan. Setengah. Lamun lawet tempe loro ya tempe sijinan. Niku lamun saged. Lamun Imam Abu Dzarrin Al-Ghifari ngendikanipun ngaten, sahabat niki. Ij'al dunyaka dirhamain. Dirhamun di akhiratika wa dirhamun di dunyaka. Jadikan duniamu dua bagian. Sebagian untuk urusan duniamu, sebagian untuk urusan akhiratmu. Jadi lamun panjenengan gawe umah bagus ora apa-apa, gemiyen ana wong alim nemen, sugih nemen. Iki malah manfaat, Pak. Sugih luar biasa. Mulanya ngere wong alim ngamalaken ilmune kasugih, manfaatnya gede. Sebabnya napa? Gawe umah magrong apik nemen los wong su. Tapi dheweke karena wong alim sedekah senilai umah siji. Manfaat apa mboten sedekah? Kemiyen aran Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzali. Tunggangane niku kereta kencana yang ditarik 16 kuda, terus aparane pernik-pernike apik kabeh. Zaman gemien, lamun zaman saiki ya mobil Alphard kalah, lemosin ya. Kayak sapi lemosin. Wis kayaku. Saking sugih. Setiap dia memanfaatkan hartanya pasti sedekah senilai apa yang dia gunakan. Manfaat. Nah saiki kewalik, ana wong penghasilannya 1 miliar dalam 1 tahun. 10 miliar dengan aset modal perputaran dagangnya 10 miliar. Zakate kudune 250 juta. Zakat tok pe dikorupsi, Pak. Boro-boro 250 juta dan setiap uang dinai 50.000-an. Coba 50 juta setiap uang dinai 50.000-an. Uang pira, Pak? 1000. Sajagat tamu kebagian kabeh. Monine wong loman padahal wong korupsi. Dia harus keluar zakat 250 juta, yang dikeluarkan cuma 50. Niku uang tambah sugih biasane tambah medit. Aduh. Priben cerita sugih apa ora ya? Wong tambah sugih tambah medit. Kulo gak ada duit 100.000, ana wong ngemis teka, nain 3.000 enteng, Pak. Padahal 3.000 niku pinten? 3%. Nggih. 3% dari 100.000. Lah lamun 3% daripada 1 miliar 30 juta. Kira-kira lamun yang duit 1 miliar ana wong mis gelem nen 30 juta. Wong zakat piti korupsi apa maning soda. Nyuwun sewu pangapunten ingkang kathah, wong meninggal dunia, ketika menjelang meninggal dunia niku protes karo Gusti Allah, njaluk diakhiraken pan apa pan sedekah tok, Bu. Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas solihin. Gusti Rabbi, ki wis cekik-cekik pan mati, Pak. Laula akhartani ila ajalin qarib,
tolong saya diundur matine. Sajam maning ya kena. Ari bisa ya setengah maning. Laula akhartani ila ajaling. Panapa ditakoni karo malaikat Israil lho. Panapa ki yang diutus Gusti Allah kali nitok aja protes. Fa as-sadaqah kula badhe sedekah malaikat. Pengen so? Kenang apa ora kawit wingi? Kenang apa ora kawit wingi neng? Yang bukan tahu umure kula taksi 10 tahun maning. Jebule ki pan mati nembe ngarti malaikat. Lah kamu sudah dikasih peringatan oleh Al-Qur'an, dikasih peringatan oleh ulama, dikasih peringatan oleh para ustad. Dablek. Saiki kari niltok protes. Ora bisa? Jare malaikat dados kula panjenengan sedaya niku butuh sedekah. Ora butuh terima sedekah tok tapi butuh memberikan sedekah. Niki ayatnya. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa as-saddaqa wa akum binas sholihin, supaya jadi orang soleh. Mila wong diuji dengan kekayaan sing akhire dadi wong medhit. Nyong duit 100.000 sedekah 3.000 enteng 5.000 enteng, ketika giliran duit 1 miliar sedekah 50 juta eman. Padahal lamun 100.000 dijukut 5.000 kari 95.000. Lamun 10 miliar dijukut 500 juta isi 9 miliar 500 isi akeh tapi tetep eman. Iku menungsa. Kalau muga-muga kula panjenengan sedaya dirubah pikirane dening Gusti Allah, atine dibuka dening Gusti Allah, gelem memanfaatkan apa yang ada dalam diri kita untuk keselamatan kula panjenengan sedaya. Sedekah niku kangge sinten? Kangge awake dhewe, Pak. Niki berapa kali diceritakan? Ngeten nggih, ana wong puasa. Wong puasa Senin Kemis dugi teng kula. Dugi teng kula wayahe pan maghrib, kula nyediani mangan kangge buka. Wong iku puasa, ganjaran puasane pada karo ganjarane nyongsing naini sapi sapiring. Jadi sedekah dudu kanggo manfaat kanggo wong sing disedekahi, tapi hakikate sedekah niku manfaat kanggo awake dhewe. Ketika kita sedekah diniati ya Allah kula niat sedekah, tulung ditampi sedekah kula, ganjarane kangge ibune kula, ganjarane kangge bapane kula. Apa kita nggak dapat pahala, Pak? Tetep wong tuane oli, kitane tetep oli. Demikian juga maca Quran, mulanya aja medit-medit nemen. Maca Quran ku dewek, maca Quran ku dewek, sedekah ku dewek. Prasake ndak slamet. Monggo maca Quran niki kula wonten niat maca Quran, monggo mugi-mugi manfaat niki. Niate ngaten. Nawaitu qiraatal Quran imtithalan li amrillahi ta'ala wa ibtigha'a mardatihi wa taqarruban ilaihi wa ittiba'an bin nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ala ma nawahu salafus salih ila ruhi ummi, siapa sebut ila ruhi abi, sebut bapane, wa ila hadratin nabi. Nembe maca iku nggo Qur'ane karena anut perintah, ganjarane kanggo ibune, kanggo bapane, kanggo Kanjeng Nabi. Apakah kita sing maca ora keduman luwi akeh kedumane ketimbang maca go awake dhewe? Demikian juga sedekah. Niat ingsun sedekah ganjarane tulung Gusti kangge ibu kula nek tetep angsal ganjaran tur dobel, ganjaran sedekah, ganjaran birrul walidain. Pangapunten ingkang kathah, keranten kita semuanya adalah camat, calon mati kabeh, maka monggo sing hati-hati nggih Bu, sing hati-hati. Kalau sudah seperti di situ, kiki kula pengajian kan sing ngrungokken akeh Bu, mboten jenengan kiki mboten ngrungokken akeh. Iya. Cuman orang jawab tok, anggere jawab sampean mlayu kabeh.
Padha ngrungokna kabeh. Ya ana sing ngrungokna karo sedih, ana sing karo seneng. Muga-muga seneng kabeh nggih. Ahlul kubur muga-muga seneng kabeh. Sing sedih niku sing getun kenang apa nyong gemian amale ora apik. Sebab yang terjadi kelak tergantung amale kula. Dados Gusti Allah niku bikin hukum, Pak. Niku wonten 3. Hukum niku wonten 3. Wonten hukum syar'i. Hukum syar'i niku wajib, sunnah, mubah, makruh, haram. Niku namanya hukum syar'i. Nomor kali hukum napa nik akli, hukum akal. Niku wonten 3, wajib, mustahil, jaiz. Wujude Gusti Allah hukumnya wajib, wajib menurut akal. Dan nah, salat hukumnya wajib, wajib menurut syariat. Terus sing nomor 3 wonten hukum adat, hukum kebiasaan. Wong pengen wareg ya mangan, nggih. Wong pengen duit ya kerja. Wong pengen pinter ya belajar. Iku arane hukum adat. Tapi orang mesti wong kerja oli duit, nggih. Orang mesti wong sing lagi hari pengen waras ya berobat. Orang mesti wong berobat niku sembuh. Kadang-kadang berobat malah mati. Nggih. Nah niku hukum adat. Tapi hukum adat kebiasaan ini harus kita pegang. Umume pengen wareg mangan, pengen pinter belajar ngaji, pengen sugih ya kerja, pengen waras penyakitnya ya bro. Iku pengen duwe anak ya kawin kayak gue. Niki hukum pengadatan. Niku kudu dicekel. Walaupun orang mesti. Demikian juga hukum kulo pengen bebas dari siksa kubur ya aja maksiat. Kulo pengen oleh nikmat kubur ya ngamal sing sae. Niki hukum sebab akibat, walaupun orang mesti sakarpe Gusti. Kuburane Bu, kuburan. Ki sampean ngadepi kuburan nggih Bu nggih. Sampean krungu beli kuburan ngomong apa Bu? Ora ya. Kowe miki ngomong Bu. Orang ngandel nggih. Orang ngandel. Hei menungsa sing lagi pada pengajian. Kenyong, jari-jari kuburan lagi, enyong bakal tempatnya kon kabeh. Toli tempatnya kon sing dewekan, laka bature, langka bature. Pengen duwe batur napa mboten Pak? Wong Pak. Saenak-enake urip, umahe gede tingkat 3, ana kolam renange, setiap kamar ana TV-ne 50 in misalnya. Tapi sak umat dewekan enak napa mboten Bu? Oh, kuwi sing lagi sugih, apa maneh wis melarat dewekan bisa. Jari kuburan iki ana Baitul Wahdah. Aku ki tempate kon kabeh bakale. Ning kono engko dewekan, pengen ana bature apa ora? Ari pengen ana bature iki jare kuburan Bu, jare kuburan Mas, Ari pengen ana bature fa anis nafsaka bikiro atil kongkon ngakehaken maca Quran. Setiap ayat, setiap huruf dari Al-Quran yang dibaca kelak diciptakan oleh Allah berupa malaikat-malaikat yang akan datang menemani kita ning kuburan. Dong ning kuburane enak, ana sing mejeti, ana sing ngipasi, ana sing tukang dongeng, endah turune enak. Soalnya Bu, ning kuburan niku tempat transit Bu. Jadi tempat sedelak tok. Bakale pindah. Pindahnya kapan? Ketika malaikat nyebul trompet bus kados niku, wong pada tangi kabeh pindah. Iku ibaratnya lagi turu. Terserah sampai yang turune ning endi. Dong sugih ning hotel. Melaratnya ning Empire Cina.
iki. Lepan bayar hotel endi wong ora duwe sangune amal mau. Lah lamun ora duwe sangu, saiki ora duwe sangu, Bu. Wis ora duwe sangu. Wis kepengen anjuk ning Surabaya, kepengen ge priben lah kasangune. Paning hotel langka duite, ning empereng Cina ora kuat. Cara yang terakhir bagaimana? Duwe anak soleh, duwe anake sugih ditransfer. Mak sampean ngendi? Surabaya. Ning hotel bae, Mak, ora duwe duit nang. Kayak wis tak pesenaken ning hotelnya Kak. Mak, duwe enak nemen. Sing pesen anake. Anake maca Quran kanggo wong tuane, anake sedekah kanggo wong tuane, anake nglakoni ibadah sunnah kanggo wong tuane, walaupun wong tuane ora pati ya duwe sangu ditrans. Ayo cocok sama cocok. Yes. Tapi lamun sampeyan wis sampeyane ora duwe sangu, anake pada bae larat, aduh. Panjaluk tulung sapa? Wis sampean amale ora duwe, anake bodoh-bodoh ora bisa maca Quran. Ya ning kuburan ya nerima nasib wis. Padahal ning kubur wis turu ning empere Cina yang ora bisa nyewa hotel. Ning tengah-tengah turu ngimpine ora enak. Tiba-tiba ning pinggiran wong edan leneng melu bareng. Sengsara. Pun ayo gawe sangu sing akeh atau titip sangu ning anak. Mulane dipun ngendikaaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min salasin. Ketika manusia mati maka sawabul amal semuanya putus kecuali 3 perkara. 1, sedekah jariyah. 2, ilmu yang manfaat. 3, anak soleh. Ilmu manfaat angel, Pak. Kalau wau mau cerita, ilmune akeh tapi seneng kanggo tuku dunia. Wala tasyaru bi ayati samanan qalil. Kon sedekah jariyah ya eman. Maka terakhir apa namanya itu modal kita adalah anak-anak soleh. Terus pripun carane mendidik anak soleh? Kayong zaman saiki kayane ning pondok nih ya, Pak ya. Kayane angel. Wong ning pondok bae ana sing dadi anak pang ranting cabang. Masya Allah niku zaman saniki. Wong saniki pan mondok bikin wong tuane survei disit. Pondoknya apik apa ora? Niku zaman saniki. Kula riyin pan mondok wis digawatok ning wong tuane kula, dalah wis kon mondok nenek sowan kiai tinggal lihat dadah wis praga. Ora survei ora apa. Saniki pan mondok kemudian lah bahasa survei sih ya. Niku Pak, Bu, kowe bikin nomor 1 napa? Jarene kuburan ana baitul wah. Engko sampean ning kuburan dhewekan. Eling-eling menungsa jare kuburan. Ki contone wis akeh. Ana wong sing ora ngandel ning kuburan masana nikmat kubur. Ning kuburan an masana siksa kubur, jare ana sing protes kados niku, Pak. Ora usah keduk kuburan, ora usah. Wong mati iku wis dialami kula panjenengan sedaya. Ketika pan mati, Ketika pan turu kula niat ndonga. Ndongane pripun? Bismikallahumma ahya wa bismika. Gusti, kula pan mati maca bismillah disit, Gusti. Krek turu ning turu kue ana sing turune enak, ana sing turune dirubung lemut, sing turune enak ana sing dirubung, ana sing ngimpi ketemu bidadari, ana sing ngimpi dicokot asu. Dieling-eling anggere ngimpi dicokot asu ke diudag-udag asu tangi turu lara kabeh apa ora, Pak? Kuwi arane turune susah, matine susah. Lah kapan lagi turu ning ngimpine ketemu bidadari seneng mboten? Malah tangi getun, pengine turu mah. Nah niki
Dadi wong ngimpi pengen wong turu pengen ana wong sing turu seneng, ana sing turu dan itu enggak melihat wong sugih wong melarat, Mas. Kasure empuk embel-embel anak asene tapi ngimpine dicokot ulah. Sing siji turune ning becak. Kula gemiyen anak pertelon akeh tukang becak, Pak. Ngringkel karo ngenteni bis malam. Turune enak kok. Kula sering wawancara. Dongene anak bis tekak jenggirat tangi ngudag penumpang. Ora keduman balik maning lanjut tak turune. Tak takoni sampean turu kaya kowe nglungker ora lara awake. Ih malah enak, Kak. Kayak pinggirnya warung sate, nyong ngimpine mangan sate. Gue, Pak. Jadi orang mesti kabeh. Pun. Jadi wong mati wonten siksa kubur, wonten nikmat kubur. Dan itu beritane saking Kanjeng Nabi. Kita harus iman. Pengen logika lahiriah kados niku wau, wong turu peken ana sing ngimpine enak, ana sing ngimpine ora enak. Mulane ora perlu tempat bagus, Bu. Pangapunten, Pak, pangapunten iki. Kuburan niku mboten angsal dibangun. Kapan dikubur ning tanah wakaf. Ngoten nggih? Kubur ning tanah wakaf, sampeyan bapane, ibune, anake misal meninggal dunia dikubur ning tanah wakaf kanggo kuburan ora kena dibangun. Aja tulis di keramik kaya wong Cina. Lamun pan di keramik sekalian itu gede kayak Cina kayak sing apik kayak umah-umahan tuling jerone tali emas, jerone tali berlian. Los aja tanggung-tanggung. Dados mbangun kuburan niku hukume mboten angsal. Kecuali kuburane wali, nabi, kiai, wong soleh. Itu pun lamun bisa ning tanahe dewek. Aja ning tanah kados niki, tanah wakaf. Asal niki kan kathah, Pak, sing di keramik. Supaya kok keramik kolah ya. Omah. Ora usah pun kan iki. Ning jero sing dibutuhna duduk keramike kuburan sanes. Qur'ane jenengan, sedekahe jenengan, kesolehane jenengan. Niki kula terakhir cerita ngaten. Terakhir nggih Bu nggih, niki terakhir mawon. Enda pada paham bahwa kuburan niku sangat menanti kita. Ya. Bahwa anna a'malakum tu'radu ala aqribikum wa asyakirikum. In kana khairan istabshiru. Wa in kana syarran fayaqul Allahumma la tumidhum hatta tuhdiyahum kama hadaitana au kama qala Rasul. Kuburan niki Bu, kuburan amale kula, amale panjenengan niku setiap hari diperlihatkan kepada wong tuane kita yang sudah meninggal dunia. Amale dinaki dicatat dening malaikat, diberitahukan kepada orang tua kita. Esuk-esuk wis apa salat witir sadurunge subuh. Salat witir, salat tahajud, maca Quran. Kemudian qobliyah subuh, kemudian wiridan, salat subuh berjamaah, zikir, maca Quran maning sampai ngenteni duha. Sawise salat duha siap-siap mangkat kerja dan seterusnya. Amale kathah sae. Wong tua sing ning kuburan dituduhi kaya kowe apa maning lamun anake kerjane hasil. Amale dihadiahaken kanggo wong tua luwih seneng. Contoh. Sampeyan duwe anak merantau ning Jakarta, Bu. Anake sampeyan ning Jakarta. Ki ibarat sampeyan mati ning omah ki mati wong mati. Kancane anake sampeyan wangsul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, kawan, pripun kabare anake nyok ning kana? Sae, Bu. Dagangan baksone laris. Saben dina omsete 10 juta. Alhamdulillah. Wong tua kados niki mboten. Kuwi semono durung dinehi duit, Pak. Nembe krungu anake sukses, wong tua alhamdulillah bongbong, bocah itu jagung tak kena wedang sithik. Wis gawe wedang jabur. Terus pripun maning nang? Niki wonten titipan saking larene jenengan. 50 juta. Alhamdulillah ping pira, Pak? Leres napa mboten?
ndeleng anake sukses tok wong tua wis seneng. Apa maning tolidina ini hadiah kiriman. Demikian juga wong ning kuburan ndeleng anake subuhe ora telat, qobliyae bagus, tuhane bagus, witire bagus, Qur'ane bagus, kerjane bagus, hubungan karo tangga bagus, ning kana seneng. Apa maning oli kiriman hadiah Quran, oli kiriman hadiah sawab soda tambah sewalike Bu. Kancane teka, assalamualaikum, waalaikumsalam. Kon kancane anake nyong enak nggih. Priben anake nyong? Anu Bu, pangapunten nggih Bu nggih. Ten mriku nyolong digebuki wong. Digebuki wong tua sedih mboten? Durung aja diput saya. Di modal-modali ketengkulannya mungkin niki digebuki, malah niki di kantor polisi, di penjara Bu. Ih, wong tua nah tinggal wong tuane dong, wong tuane sugi marani Jakarta ditebus endah anake metu gini mboten. Tapi lamun wong tuane bening karena lagi susah ning umahe boro-boro ning Jakarta malah kalah stres bocah dirawat kawit cilik kayak ada di bocah kayak ngisi-ngisina wong tua tambah dugale. Niki wong ning kuburan sami Bu. Anake ning alam dunia salate ora bener, senenge mendem. Misal kira-kira susah napa mboten? Lamun sing ning kuburan wong soleh, wong alim sing oleh nikmat kubur ndonga, Allahumma la tumithum hatta tuhdiyahum kama hadaitana. Ya Allah, anake kula teh sing mboten bener ya Allah, anake kula teh sing akeh maksiate ya Allah, anake kula sing ora seneng ibadah. Tulung aja dipateni dhisit Gusti, paringana tobat rumiyin. Ki wong tua sing ning kuburan ndongakena. Ya lamun kiai yo, Pak. Lamun wali yo wong tuane. Gila mboten? Bareng ning kana wong tuane be lagi kenang siksa kubur. Buru-buru ndongakena anake sing alam ning alam don. Paham mboten niki? Niki tak kisahna ning perjalanan urip ning alam dunia. Mila tulung kula panjenengan sedaya monggo sareng-sareng dijaga keluargane, dijaga anak-anake ben siap menghadapi kematian kapanpun. Wong mati niku wonten kalih, ana sing susah, ana sing seneng, rata-rata susah. Susah pengen balik maning ning alam dunia karena lagi ning alam dunia amale kurang. Tapi kata sing seneng, mulane jarene Gus Dur ngendikane ngaten. Jare Gus Dur niki. Jare Gus Dur. Ana wong lahiran bocahe slamet, ibune slamet, bocahe lucu. Wong-wong pada seneng napa mboten, Pak? Bayine seneng apa nangis? Nangis. Bayi nangis, wong pada gemuyu. Sewalike. Lamun wong mati, wonge soleh, wonge bagus, matine bagus, husnul khotimah, seneng napa mboten sing mati? Seneng, tapi sing urip pada kewalik ya Bu ya. Tetep sing urip pada nangis. Ayo, jadikan kita ketika lahir kita menangis ditertawakan oleh orang banyak, sebaliknya ketika kita mati biarkan orang-orang menangisi kita tapi kita malah tersenyum. Carane bekale wis cukup. Jadikan anak-anak kula panjenengan sedaya bisa dijaluki transferan, bukan panding hotel ora bisa, bukan panding rumah makan mewah ora bisa, bukan pan naik pesawat terbang ora bisa, anake transfer. Kudune anake dadi bocah sing alim lan carane pripun? Monggo ikhtiar dipondokaken. Pangapunten niki. Jadi yang sampean duwe anak nakal aja ngresula, Pak. Sebab kadang-kadang salahin jenengan dewek. Kadang-kadang ya karepe Gusti Allah. Lamun sampean orang didik anake endah dadi bocah sing ahli ibadah,
besok anaknya ngeret sampeyan ahli swarga digeret ning neraka sebab anaknya ora dididik. Ning sebaliknya lamun sampeyan didik anaknya sampai ngerti ibadah lan bagus akhlaknya, besok walaupun sampeyan takdirin neraka digeret mlebu swarga. Paham nggih? Tapi lamun sampeyan wis usaha mendidik, usaha enda bocah bagus soleh, ternyata bocah angel, sampeyan wis bebas tugas. Ora kenang dosa ning ngarepe Gusti. Jadi yang sampeyan wis didik bocah di pondok kena di kongkon ngaji Quran, di kongkon ngaji tauhid, ngaji fikih dan lain sebagainya, kok anaknya tetap dablek, sampeyan ora kenang dosa. Apa maning nyong sampeyan Nabi Nuh sing semono alime, sing semono nabine be duwe anak dablek arane Kanan, apa maning nyong sampeyan. Tapi syaratnya wis dididik terlebih dahulu. Pun mugi-mugi manfaat, mugi-mugi barokah. Kula nyuwun pangapunten boten saged napa-napa, saged kados niki mugi-mugi panjenengan kula panjenengan sedaya dibuka atine dening Gusti Allah, dikasih hidayah dening Gusti Allah, sehingga kita semua bisa melaksanakan melakukan perbuatan-perbuatan yang menjadikan Allah ridho dumateng kula panjenengan sedaya, meninggalkan perkara-perkara yang menjadikan Allah benci bendu dumateng kula panjenengan sedaya. Ingat-ingat sing paling utama kewajiban orang tua mendidik anak supaya bisa mengikuti syariat Gusti Allah. Anak ingin bahagia harus berbakti kepada kedua orang tua. Hadanallahu wa iyyakum wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, kula dikengen donga mali Bu, ngomongnya be ora karu-karuan kok ndonga ya Bu ya. Pun ndonga sareng-sareng nggih. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya niki mumpung taksih bulan Syawal. Bulan Syawal iku datangnya setelah bulan Ramadan. Mugi-mugi puasane kula panjenengan sedaya ditampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dosa-dosane dilebur dening Gusti Allah sebab puasane diterima. Mudah-mudahan sisa umur kita dijaga dening Gusti Allah. Bisa bertemu dengan Ramadan yang akan datang berulang kali. Keluargane jadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Anak-anaknya soleh lan solehah. Keturunannya dados keturunan sing dzurriatan thayyibah. Rezekine mugi-mugi kathah barokah manfaah. Dijaga iman lan islame kula panjenengan sedaya hingga mudah-mudahan sedaya ngenjang pikantuk husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Allah yaghfir lana wa yaghfir lakum wa yastur uyubana wa yastur uyubakum wa yakshif kurubana wa yakshif kurubakum wa an yaftah Allah alaina wa alaikum futuhal arifin wa an yaqdi Allah jami'a hajatina wa hajatikum wa an yusahhila jami'a umurina umurikum wa an yataqabbal Allah salatana wa siyamana wa qiyamana wa qira'atana wa jami'a a'malina wa a'malikum as-salihah wa an yubarik Allah lana wa lakum في الأعمار وفي الأرزاق وفي الأهل والعيال وفي كل شيء أعطانا الله وإياكم وأن يرزقنا الله وإياكم الصحة والقوة والعافية والاستقامة في الطاعة والعبادة والتوبة قبل الموت وأن يجعلنا الله وإياكم من أهل العلم والخير ممن لزم ملة نبيه